Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keselamatan, rahmat serta barokahnya beserta Anda. Kula ndongake mugi jenengan sami tansah pikantuk pinayungan ing Gusti Timur Merah. Karahayon wilujeng rahmat sato barokahin pun tetep minayungi sagunging para lenggah. Wonten ing mriki parang kula badhe miyak sepening swasana ngabiyantara teng sedaya jenggan dika sami. Lha niki mundi dawuh saking kepinginipun pamengku Gati Bapak Marsiti Dalak Ibu Sunarti. Ing rika lek kabeh sampun keparang tapi darmaning sing rakit Sekar Cempaka Mulya Pahagia Si Ngentas Pitulus. Dawuhaken putra Pitidahayu Siti Masitoh sarajana akuntansi. Ing sampun keparang jinatu krama kaliyan Mas Bagus Triyono. Putra saking kepinginipun Bapak Sukina Dalak Ibu Sugim saking Boyolaling pangajap. Mugi samangke sirat mojeke kaliyan gene penumban ten samudraning beberangetan sah pikantuk rahayu lajeng kalih senir ing sambikala mugi dados keluarga sakinah mawaddah dalah warahmah. Amin. Allahumma amin. Insyaallah binjang wonten sak lepeting bale wis metan sah pikantuk sih kanugraning Gusti memirah enggal pinaringan momongan. Putra dados putri ing tansah soleh, putri dados putri solehah ing tansah migunan itu meraping agami nusolan bangsa bekti dumateng tiang sepuh kekalih. Sadunging para lenggah para pepunden wonten ing mriki keparenga kula badhe hambukani wiwaraning suka wenganing wicara lekas wekasing karatigatining setya. Niki hatur pasugatan panglipur lumantar kula sakadang saking Sekar Kinasih ingkang mijil saking ladan Pesaki Duri Kosambi Jakarta Barat pangarasanipun nyanipun Mas Roni ingkang sinaringan kalian video syuting Neo Pro Multimedia ugi saking audio sound system saking Pasar Kemis ungeling gending sampun kapir yang pratondo atur pasukatan panglipur lumantar kula sakadang saking Sekar Kinasih sekedap malih dipun wiwiti mbok pilih. Ing samangke kula sakadang ipun cas panglipur wonten kekirangan sok lentak-lentipun sak dereng kanthi andhap asoring manah kula mawantu-wantu nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Sampun samut ing ati saya diperkadang pradanda ten widawati ngamaraksoan wonten ngersa jeneng dika sak kapurwakan singaripun saking palanggan dihatu Ratri Ratri Kimplos Kiblah Dungkap Ongko Kali niki salah satu artis atau penyanyi yang sangat luar biasa. Ini adalah Maranggono Sindiane Rock and Roll Titin Chandra. Uye Uye Roke metu. Sugeng siang Kang Mas. Nggih, yes, siang rong dino kumpul karo wong iki lho jeneh aku. Lah iya, aku ya bosen Mas. Lah iya, mending kono bayaran kene orang. Iya, lah kene sambat Mas. Buka monggo tiga. Ini salah satu artis dari Tlatah Wonogiri gedene ning Jakarta ora iso ngomong Jawa. Bapak ora ngajari ngomong Jawa ya. Lah iya, bapak iki yo pintere. Dulune cipta jare du pacare anak gendhek jarene. Nggih, Nda Pratiwi. Ngerti aku kowe. Tau lah, cah kene. Kula Surya Suryanto minangka pengendali woro ndherekaken sugeng lelenggahan sung darso ngunjuk sugeng midhangaken dumugi pardo ing samangke lumantar kula saking sakadang campur sari Sekar Kinasih campur sari Sekar Kinasih campur sari Sekar Kinasih.